Monggo, Mbak Eli. Apa pucaneng bener sakmono ta? Inggih, Pak. Kok mbok guyu ana sing salah? Mboten niku lho pesen sate, Pak. Pesen sate. Lah ana wong bawa mandek, sik sate ra. Yo, aku yo ngono to yo. Cahayu-ayu kok panganane wae. Lho. Apa pucaneng? Apik payu larang kok. Lelangge. Sampun jenengan nggih mboten nek. Utange ilang kabeh. Kaya niki Astamiter nggih. Niki lagune Wali niki Pak Usi kula nyanyekno. Kaya ngene. Ayen nandang. Asmara ngeten iki nek kula ora ning omah jejer kalih bojo kula rangkul walah jawaban iki nyelekit wis tuwek dek ngono ki apa temu aku mring sliramu umpama iku nahkodo tanpa prau sasat sarah jroning jalatri jenah kodho tanpa prau kaya larahan ning laut nyedam sari jenengan Mbak Eli. Nggih, monggo jendela ras. Oh,
ngono ing jamo kompak meneh. Alikani rong tangmu atiku lam-laman sira wayu. Terima kasih Eli Julia.